Allah rawuh nyelametake brayat. Panglimbang 5 menit dina Ngatwagi tanggal 28 Desember taun 2020. Kapethik saka Injil Matius bab 2 ayat 13 tekan ayat 15. Katerusake ayat 19 tekan ayat 23. Sawijining rajapati dumadi ing kelurahan Tanjung Rejo, Kecamatan Medan Sunggal, Sumatera Utara. Kurbane sawijining ibu rumah tangga kanthi inisial FS. Dene kang mateni anake wadon kang isih lungguh ana kelas 6 SD kanthi inisial AL. Korban katemokake ing kamar kanthi tatu-tatu ing awake. Dene sebab musababi yaiku AL ora trima kakangne diseneni ibune. Prakara ngenani brayat kaya mengkene iki amung siji saka sak pirang-pirang perkara kang dumadi jroning brayat saindenging kukuban Indonesia mligine sarta jagat sumrambai. Ana kang arupa KDRT, ana wong lanang mateni bojone. Ana uga sing wadon kang mateni sing lanang. Durung meneh perkara-perkara liyane kayata selingkuh, pegatan, ditinggal minggat pasangan, judi online, bebendu banjir lan tanah longsor lan sapiturute. Saja perkara-perkara kaya ngene iki kang ndadekake PGI lan KWI banget prihatin, banjur sepakat ngusung tema Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga ing pahargyan Natal tahun 2020 iki. Kaya ngegongi tema pahargyan Natal ing Cecala, dina iki pasaman suci mahargya pesta brayat minulya sinuci Sri Yesus, kenya Dewi Maria lan Bapa Yusuf. Kanthi prasaja pesta iki kupiya ngelingake warga pasaman suci bab Gusti Allah kang rawuh utawa luwih trepe miyos ing brayate sinuci Maria lan Bapa Yusuf. Kanthi peling mau brayat Katolik aja padha mbangun urip bebrayatan linandhesan tresna asih, urip prasaja, kasucian sarta linandhesan iman kang kukuh. Jroning brayat minulya Nasaret Gusti Allah yang putra kang sacara tata lair manjalma awujud jabang bayi nyumadhiake diri kanggo kaemong kagulawentah dening Bapa Yusuf lan Ibu Maria. Pangandikane malaikat Gabriel kang ngawiti reroncaning brayat sarta ayahan dadi bapa lan biyung Sang Panebus mesti dadi gegebengan priyagung sakloron. Saka kono Bapa Yusuf lan sinuci Maria banget sadar menawa ing satengahing brayat kang winangun rawuh Allah Putra kang manjalma. Mula brayat sinuci Maria lan Santu Yusuf kupiya nyingkur lan nyingkirake pepinginan lan kekarepan pribadi kang cengkah karo kersa dalem Allah. Sewalike sinuci Maria lan Bapa Yusuf padha mituhu mring dawuh lan kekeraning Allah, kersaning Allah mligine jroning tanggung jawab panggulawentah Sang Putra. Brayat sinuci tansah nyaketake diri mring Allah sarta tan kendhat maneges lan gegulang sabda dalem amrih ora salah dalan anggone padha jumangkah. Brayat kang winangung selaras karo karsa lan dawuh dalem Allah mesti bakal tentrem lan jenjem uripe. Senadyan ora luput saka maneka rubeda lan panggridu, nanging awit saka daya upaya kang linandhesan mring pangandelan pangarep-arep marang Allah, saka tuhu ing pakon-pakon welas asih dalem sarta awit berkah dalem Allah, kabeh bisa kaadepi kanthi pasrah, sumarah nanging ya kanthi tawakal, tangguh, tanggun, kebak greget lan wulet. Para tresna pelem kinasih liwat panglimbang sabda dina iki kita kaajak nyadari rawuh dalem Allah jroning brayat kita dewi-dewi. Allah rawuh jroning brayat saperlu nyelametake. Mula kasuwun kita padha mbuka ati kanggo midhangetake sabda-sabda dalem kang banget neguhake
sarta nindakake pakon-pakon dalem kang bisa dadi solusi mring sakeh ruwet rentenging brayat kita dewi-dewi. Kanthi prinsip reroyongan linandesan pakon tresna tinresan, brayat bakal lumaku prayoga jroning tumapak ngayati tanggung jawabi. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka samenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.